Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismail. Selamat beraktivitas ya guys. Pagi-pagi sekali Mbak Isma sudah mau mergawe alias kerja. Mumpung enteng dan semangat awak ini guys. Nenek terbongkar anu. Kali ini Mbak Isma mau menggosok seragam dari sekolah. Yo iki mumpung hari libur jadi kudu semangat kontennya yo metu yo ning omah yo guys yo. Sebelumnya sepurane sing akeh untuk yang bertanya banyak konten sing dua itu kemana mbak, kok gak ada ini dihapus ya, kontennya dihapus guys yo. Sepurane sing akeh iku mbak Isma sama mbak Deni aku bener-bener gak sadar guys nek apa jenenge kontennya iku maksudnya enak sing gak bagus saru alias yo gak roh. Mohon maaf yang sebesar-besarnya wong bener-bener gak roh nek roh yo orang mungkin di syuting yo guys sampai bar, bahkan aku gak bener-bener gak sadar yo kemungkinan dia turun jadi ora dol guys kan wis aluk kathok iki dibakar rasa tinggune wis gak usah penting saiki aluk nganggo daster ae luwih aman ngene iki guys ya. Sebelumnya pokoknya cuma ya sepurane ya guys, soalnya gak patut di delok neng publik jadi ini kita hapus saja soalnya barang saru guys, nek cuma ketok-ketok neng iki gak masalah ya guys. Aku pun juga kayak di WA wong terus mbak kontennya langsung delok ya gak eroh guys itu nggak harapnya pun juga gak eroh ya. Nah kita mau gosok seragamnya Dik Ferry sambil kita bercerita-cerita. Yes, ada badik meski pas merah putih jadi cek ning gantungan guys, burung sempet tak lempiti karena ya digosok. Masih berada di gantungan karena ngecemes esok kok nek lesu karek sarapan sambil kita bercerita-cerita ya. Contohnya sih segone matang belum, ini nih jelek guys, kita sudah matang. Iki apa yang gosok kemarin sing iki sing seragam pramuka lali nyuci guys, akhirnya terus tak cuci kemarin lagi di sore. Jadi ngenteni garing begitu. Deni sampe aku sih nyuting bener-bener gak roh mbak, nek roh ayo ora tak syuting jadi apa aku ya gak sadar guys. Yo makasih wis dielingno pemirsa kabeh sepurane sing akeh ya guys, karena kontennya dihapus wae. Dan sini eling dah sini nek
iki siotan ngurok iki sebenarnya ya ribet nek ketokne tapi kita siotan guys karepe kok katok nyaman dak mono gak ro nek lambine kuwi ora nutupi mrite nduwe Dik Peri gak coba bedakan apa alon-alon Walah, Mbak Isma ya cerita guys. Untungnya Mbak Isma ki kemarin kan libur ya 2 hari. Apa ini randu ceritanya? Untungnya rasido guys. Di sana banyak anek demo besar-besaran. Ninggone randu, ninggone Jape guys. Sing gawene tak liwati. Padha demo perkara njaluk dibangun ratane. Tuanduri godang kabeh guys. Tengah ratan. Lha aku nek lewat jan piye nek montor jari iso, tapi nek bis-bis gede gak ero aku guys bisa lewat ora tapi nek pas lagi masa-masa panas liwat muka aku ndang kok kena apa-apa guys. Akhirnya untungnya selamat wong sido rono-rono masih sampe nek bar tes perainan sekolah guys. Nek tes kan terus perainan suwe. Jadi kesanane sok ae mesisan. Sidorono guys, prai rong dino karepku pengen tilik rono. Karo dok iki panen. Kongkon rono jadi beras. Guys, penjaluk beras. Lah untungnya rong sido. Yo pas kuwi pas diingi kae. Selamat ijaan dikei, selamat. Kita gosok nah iki termasuk gawean omah sing yo mergawe guys sempet nyandap iki soalnya ngasih tes dadine cek gosok ae iki soalnya seragamnya iki ya wis tak gosok sing apa jenenge samin sama olahraga. Ya Allah muga-muga kabeh diparingi selamat. Dalan-dalan iki akeh sing padha tiba kecelakaan ngono lho guys. Perkara dalane enak yo. Terus gak hati-hati numpak motor kuwi sira dalane enak banter terkadang ngono. Oh, banyak loh kecelakaan sing langsung menewaskan wong. Ini jalan. Ijole konten kemarin ya guys yang dihapus. Oh. Jane kuwi wis kangelan budine iki. Produk-produk budal oleh rahasil gentayangan kira-kira sakal. Alon-alon. Ini tadi cek malam iki. Tapi nek ra mergawe ra koyo nek esuk nek sore iki awake wis ora seger, maksudnya ora sesemangat iki, guys. Besok sambil kita bercerita tentang aku ki mau nih gak roh guys. Ini terus bojoku, Bu, di bengi. Kowe bola.
randu nek demo gak krungu. Lah untungnya koyo ra sida budal. Lah nek apa dalane ditanduri jam. Aku gak percaya. Jadi ndelok berita. Kontek kok masku kan masku main ono kuwi guys. Dadak tenan. Iki lho gak nek gak garing ngene ya gak enak. Soalnya nek kulino gosok kan gak digosoki gak enak guys. Seragam sekolah ki yo apike digosok yo ben halus dan gak lecek. Ini rapikane entek biasanya pakai rapika ben wangi. Untungnya nek seragam sekolah ki Mbak Isma sudah pakai pewangi nek milasi guys, jadi ini tetap harum. Tapi nek renek panas ter yo meskipun dikei pewangi yo ora wangi. Ngene yo tetep iki. Sampai orang masak aku guys pirang-pirang dino nget rendangnya nget sampai sat sekarang udah lagi masak apa guys, lagi apa kegiatannya neng omah. Mbak Isma yus gaweane ngene iki. Nek neng omah senengane eker penggawean omah. Seneng iki guys aku nek kongkon ngene iki. Termasuk koyo nata-nata gombal iki seneng. Kono nata apa seneng. Seneng deh. Awet gosokan pirang-pirang puluh tahun. Si api ae. Soalnya mereknya api. Iki mereknya apa jenenge? Mas Pion. Mas Pion, ngger Mas Pion yo awet. Pas piring iki. Aku saiki gak iso guys, maksudnya perjalanan kene Randu iki cara ngono langsung mbok kongkon nglaju mulih ngono lho. Nek ra minat sewengi gak kuat, gegere gak kuat guys. Dhisik soalnya operasi, kemungkinan yo efek kok kuwi yo. Efek kok operasi kuwi dadine gampang boyoken. Gegere lara guys. Kemana di perjalanan kene kono matane tangan piring yo gering-gering. Gak kerasa mati rasa. Kadang iki aku nek nyetir nek ngono kuwi leren. Soalnya wedi tiba guys, gak kerasa tau bandang-bandang. Aku cara ngono
jarene wong nek gringgingen kuwi iku lho guys, gejala yo ketine stroke. Awal-awale mula kan kok gringgingen gak krasa mati rasa ngono kuwi lho. Terus lama kelamaan dadi iso lumpuh, iso stroke, darahe cara ngono gak ngalir. Sampai urung masak guys, inget panganan yo, masak nasi tok, enek telur buyur piring lali sampai masak apa ya guys, telur buyur enak di sambeli gitu ya Pak. Yo sing bihun dikasih kecap yo ketok enak. Kok tapi dijawab diri. Kok tapi dijawab diri. Ini kayak baterai guys. Jadi ini gini ngoceh. Ini seragam Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat itu. Olahraga batik pramuka. Ini kok olahraga? OSIS, ini OSIS merah putih. Tapi nek keras sih, nek wis halus tangan. Klambi iki nek sing putih iki lho cepet rusak soalnya anak lanang guys, padha ora karo kalian sing duwe anak lanang. Nek apa seragam ngene iki cepet rusak. Jelane ditukok nopo guys, pemutih apa dikeki apa ya ben iso resik. Umel badan. Wis disikat iki angel. Cek kucel ya. Kucel. So ebar karek apa adus mergawene liyane gak mau siji tok gaweane guys, gaweane akeh. Aku nek hari libur seneng eker. Mbah HP ngepel, mbah HP mbah motor, ngersiki motor apa apa. Motor gombal, senengane main motor gombal. Gombal ya akeh. Lambi model ini. Iki karek besok angel. Peri eker ae.
Dolane njaba kene dolane mbayang lepet. Dolan kok ning mbayang. Tangane ombo koyo lawa. Karena nek kate gosok lecet. Gosokane angel. Model piye iki klambi? Angelan. Harus penuh dengan ekstra hati-hati. Ribet sabar. Tapi ngantek kayak iwak paus. Iwak paus terdampar, guys. Lah iki nggadak LPG. Bos. Ora dijabut ngono, guys. Tak jabut. LPG guys, sik entek kengko. Besok ini karo jengking karo bris. Ora ngono jelas ya. Jelas angele. Gue tertinggal yo. Dong. Bu, bentar lagi habis. Bar. Habis. Kok saya ketak beli. Sabar. Mangan yo. Ya. Ini kita amit piring. Walang getak tenang bikin kecil guys, kurang ngobos mali mateni soalnya tikusnya akeh tinggi. Oke, gosok iki angel kudu jengking ini bris. Ini punya Mbak Deni guys, di Depok. Ini Mbak Isma. Jadi mau ropok besar klambi, agak ribet ini. Ini lah. Soalnya tangan nih, ini tangannya tapi berarti gosok apa digantung bisa dilempit. Tapi kudu ekstra sabar dan hati-hati. Gosok ini nek ora sabar ya. Wis mbah. Sementing kok engko bedi gantung wae. Adik dilempit angin. Shh.
Guys, selesai. Tak mateni sih kompor LPG bus setrum. Terima kasih banyak ya wis mengikuti kegiatan Mbak Isma. Wis selesai yang gosok, cuma gosok kita Mbak Isma gak gosok klambi biasa guys, soalnya seragam olahraga sama sing samen sudah digosok, jadi wis seragam kita sing biasa orang tak boleh begini sampai ispiro kuwi gak ketok. Wis kan Mbak Isma pamit, terima kasih banyak sih selalu mengikuti kegiatan Mbak Isma, selalu support saran semangat masukan, terus ditonton terus ikannya juga disakit syukuran sing kan enek klera-klerune tutur katane salah sing kurang berkenan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mbak Isma pamit, rezeki tidak Allah taala dadi wong pek sampai ngarani mulya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.